Angin pentil muter nerak ulasan omahe warga Desa Selomukti, Kecamatan Melandingan, Kabupaten Situbondo wingi sore. Ana angin gebes mbarek muter iku nggarakno warga gopoh. Kedadian iku nggarakno genteng omahe warga rontok disapu angin. Rekaman videone warga iki ngetokno ya apa angin pentil muter teka mbarek nerak dusun Kerajaan Pesisir, Desa Selomukti, Kecamatan Melandingan, Kabupaten Situbondo, Selasa sore wingi. Warga sakal gopoh mbarek semburat metu teka omahe. Akibat angin pentil muter iki, 16 omahe warga kedampak. Omah-omah iku rusak, rata-rata gentenge merotol disapu angin. Teko catetane BPBD Situbondo, ana 1 omah rusak nemen, 3 omah rusak sedengan, barek 12 omah rusak enteng. Samarine kedadean, warga langsung gotong royong dandani omah-omah sing rusak. Kepala Pelaksanaan BPBD Situbondo, Sruwi Hertanto mastekno gak ana korban catu utawa korban nyawa nang bencana iku. Sruwi negesno pihake wis ngedokno tim nang lapangan kangge wangi warga mbarek data torok material nang kedadean iku. Andi Nurholis, JTV.